kurang pagi ya. Yo. Ih, wak lur yo, lur wak lur yo. Yo, nila lo yo. Hihi. Iwak. Sakmene lur yo iwake, ngantang iki. Ah, geblok. Wis, yuhuu. Kepi ke? Ih wah, iki lho ya lur. Tembak dalam. Sama Pak MMC mancing-mancing channel. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di mancing-mancing channel. Enggak Pak Malik, Imah. Digone drop. Iwak le Pak Malik. Iwak. Wih, telung nyari gede. Iya, jauh-jauh. Kali ini kita mancing di spot ini, teman-teman. Ngantang tercinta. Wes, bersama Pak Malik. Halo. Bersama Pak Dayu juga. Halo. Walian dhewe. Karo aku. Kimen gitar bising. Oke, langsung saja kita simak seruan mancing kita kali ini. Kita berangkatnya sore. Mancing mana ya? Amoh lek. Mancing adat-adat yang antang, budane sore. Soklin lur, soklin. Ben amri lesik lumute. Wes, sing dumbah tangane malan. Sudah lagi belum kencal. Pak Dayu, ya Pak Gantengan ya.
kilo. Wah, mletek lho sampean ya, Pak Malik. Aku dudono Pak Malik. Rasane piye? Double track rasido Pak Malik. Sing tak mlowet arep dobel lho wong. Iwak lulur yo, iwak lulur yo. Oh, enak iwak. Oh, kelanteng lagi. Enggak apa-apa, ikan hitam. Kelanteng. Kekuatan ikan hitam. Keturutan, Mas. Wes. Keturutan, Pak, yo. Go. Nyidam ikan hitam. Oh. Kayak akuarium. Wes, keturutan ikan hitam ngantang. Nasib. Iwak beh. Wes serane isine. Waling wader. Pokoke gimbal ilang ae ukure piye lho. Lha piye lho ora gimbal ilang. Aduh, telat. Gimbal muncul di sendal ora ana iwak. Iwak lur yo, lu iwak lur yo. Yo, nila lo yo. Hihi. Iwak. Samene lur yo iwake, ngantang iki. Ah, geblok. Wis, yuhu. Iki mesti tukang dolane ceblok, aku ceblok bolak-balik. Aku iki ono lo. Wis. Sarate kudu mbuneli paling iki. Kan bunder ruwet nyiseti. Tandekne kok musuhe. Tumbang siji. Tembak dalam kok iki senengane. Tembak tengah deh kok tembak dalam. Vektor kali. Iwak lur yo kilo. Wah. Nang arep pantep. Wah, aku teko sore pas ora dibagi lho. Yo ayo yo. Mosok aku pe tinggal mule. Ngotot. Nah, aku ibarat Pak Malik keren-keren ayo. Keren sing napak yo remak. Apakah iki? Iwak lek, Pak Nalek. Lah, iwakku mau mok tempel iki kok. Weh, yo, babone, wah lumut ireng lho. Enggak ne. Awakne sik cepot lho. Iki Pak Andi. Pak Andi, dikono kameramu Pak Andi. Piye sakmene wae? Kocelok. Ditempelne ning kimbulku. Dikono sik tone kameramu. Iya yo, isin aku ora oleh. Dodopan. Wes mancing piye iki? Aku wis omong to, lha lewat tak cium. Wah, amis. Tak tembak depan kok ditempel. Aku mari enggak mau cium, Mas. Dinta tak di. Iwa. Halah. Iki lho, waduh. Waduh. Kocelok. Waduh ae. Tapi siapa mendelep otak aku? Seperti lo. Wes kelanteng. Ora popo. Iwak lur yo iki lho. Tembak dalam kok. 4.5 iki lelur ya. Iwak temen. Hah. Dene meneng ae Pak Bayu.
lah iki iyo ucol lho kok bingung ini kan tembak dalam ya mas bro, setelah sekian lama menunggu kita dikemas dengan Pak Malik Mas Andi mandi dan alah rausau wis tukang ngendeh iki. Pasti kita lanjut mancingnya. Loh, lanjut neh kuwi. Lanjut lo kekuatanku pulih kembali. Sebelum muncal. Memori ku full. Iwak lur yo. Aduh. Endi? Lah muncal lo. Kelelekan. Iwake kelelekan. Aduh, bener wong iki. Oh, tangge HP ya. Aduh. Lah, kepinge kepiye ge? Iwak iki lho ya lur. Tembak dalam. Kliwak iyang lur, iwak iyang. Iwak iyang. Iya. Iwo tenan ada yo. Bocah bareng bocane aku ya. Taman bareng apa kepet ya? Mana ngene wae jolgen main doku bali. Oh, kekuatan air dalam kan. Maka open kampanye. Sisa-sisa kekuatan. Ikan tembak dalam, Mek. Tembak dalam. Wah, loh, wena isine lo diangkat. Iya. Ini adalah persilangan kelanceng Danila. Yo kena ginjile pisan yo. Yo gak mangan sing sisihe sing kene. Padahal yuk kekuatanmu digawe. Aku kok gak. Aku kok gak. Aku mau nanti banget. Gak mampu ya, jadi layangan aja. Ini bener kekuatan mak kita. Ini yuk. Wah. Lulur yo. Kilolor ya. Oh, kelanteng. Kelanteng putih ini selingkuh sama Nila, Lur. Kilolor. Bedene lek ngowe itu kelanteng putih selingkuh sama Nila. Nila akustik, Mas Didi sepurane. Nila kelanteng. Ya channel Nila kelanteng ae. Wis sik kodal lek Pak Malik wis ning ngono kuwi kok. Bolak-balik. Apa-apa ngono ya. Iki lho ya lur. Iki lho lur ya. Iki lho lur, amit lur. Gedhi. Amit lur ya. Wis nila. Ayan. Iki jari kebu. Amine lur. Iki jari kebu. Kayak merah ya, bilang apa ya? Bapak Andangnya menghasilkan ikan yang tak boleh uang ya. Area? Area. Oh, Kimin ya, Kimin. Apa ini? Aduh, Bapak. Layu kayak ngono, gak ada isinya ya, Lur. Kebetulan ya, Bro.
Iki lo lori lo wak lor yo. Kelanteng lagi. Ikan hitam. Kas ngantang. Enggak cuma lumut saja yang kita. Iwak lor, iki lor lor yo. Iwoh, berat lor. Wah, ini lalah iki. Nila lo yo. Ya. Kok kelanteng. Nila kelanteng. Malik bingung. Dicemplung nih langsung mendelep bablas. Iwak lur ya. Iwak lur ya. Wih, kelanteng lur. Alasan langsung udah 6. Desa. Yo tak mulai kuwi, paling ngudrel mancing. Kok apa kayak nang Bang Dik? Ini lah, bobo jam 5 orang seperempat pada yuk. Nambah loh wih. Ini lepas Ndayu, ini kenceng ini loh, sumpah. Gila kayak ono loh. Loh, gila ndak, gila, iwak loh iwak Ndayu. Iki lho ya. Lho koyo ngene lho. Kok kene kene pas ki men. Pak Dayu iwak lho ya, gedar. Ndek iki. Lur lah. Mok kira. Ini. Oke. Mau terus. Iwak lho ya. Iwak. Nganteng lho ya. Ya. Ya ini nyelot piye iki? Besok budal sore apa budal esuk wis. Bener kuwi, Duk, praune. Bener kuwi. Iki lho Pak Dayu, iwak lho Pak Dayu. Sil hari ini lho. Yo. Kayak tenang lho. Yo, yo. Oke. Oke, bosku, mancing kita cukup sampai di sini. Hari ini hasilnya luar biasa teman-teman, ngantang haup. Pakai empat lumpur. Tadi saya ditinggal sama Pak Dayu sama Mas Nanda karena beda perahu. Oke, dilanjut di video selanjutnya. Spontan tidak tahu di mana yang penting mancing. Mancing mania, amoh lek mancing isoni sore. Iya, ya. Hilang bukan berhasil loh ya. Terserah ikannya.